السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، أيها النهضيون والنهضيات، اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، ولا تموتن إلا وأنتم نهضيون، ولا تموتن إلا وأنتم ثابتون على طريقة أهل السنة والجماعة. Para kiai, para masyayikh, utamanya rombongan dari PWNU Jawa Timur, Romo Ki Haji Abdurrahman Nafis, juga rombongan yang lain yang kami muliakan, segenap pengurus NU Magetan, jajaran Suria, juga Tanfidiyah, utaminipun Ketua Tanfidiyah, Tanfidiyah Bapak DRS Irfanuddin, mugi-mugi sehat, kula diparingi kenang-kenangan ini. Blonyoh. Pimpinan muslimat. Pimpinan muslimat cabang Magetan. Ibu Nu'amah, anak cabang. Sedoyo ingkang kula mulyakaken. Ansor, Fatayat, Ibnu, IPPNU, dan ser utamanya. Muka-muka rezekine barokah, keluargane barokah, anak putune pun soleh-solehan. Hadirin rahimakumullah, sebelum masuk ke materi inti, saya perlu menegaskan kembali bahwa syar'an bertahan menjaga istiqomah di NU itu hukumnya wajib. Saya ulangi, bukan hanya wajib secara organisasi, tapi ini wajib syar'an. Syar'an wajib, Joko NU niku wajib. Istiqomah di NU itu wajib. Alasan pertama, karena konco-konco di luar NU itu banyak mensunati dalil. Iya. Banyak mengkorupsi ajaran dengan dalih melakukan pemurnian Islam. Jadi dituduh bid'ah, lalu dihilangkan. Padahal aslinya bagian dari ajaran. Sehingga bisa dipastikan menurut panjenengan keluar dari NU, maka sekian banyak hadis panjenengan ingkari. Contoh, ada Sahih Muslim juz 1 halaman 408. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jalasa fi sholati wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna wa qabada asabi'ahu wa ashara bi asbu'ihi allati talil ibham ila al-qiblah. Niki Sahih Muslim. Bahwa Rasul itu kalau duduk tahiyat, tangan ditaruh di atas paha, gegem, yang kanan itu gegem, terus nyuting dengan jari dekat jempolan, jari telunjuk, yusiru ilal kiblah, nyuting ke arah kiblat. Nah, karena misalnya ini paha, nyuting ke arah kiblat, mereka ada asyhadu alla ilaha illallah. Itu yang meniru Rasulullah nyuting ke arah kiblat itu kalau itu Indonesia ya NU. Begini, konco-konco di luar NU banyak yang begini. Dan menurut saya, ya sakarmu hak asasi, tapi kami yang sudah sesuai dengan dalil itu jangan malah dibid'ahkan begitu loh. Nyuting ke arah kiblat berarti kan enggak ubah-ubah. Sebab kalau begini bukan kiblat kan?
Terkecuali orang baru datang ke sarangan sini nyari kiblat gurung ketemu. Ya. Ini nyari sinyal mungkin ya. Lewong sampean itu orang Magetan asli, gak bingung. Kiblatnya ya weruh. Ngapa kok melok-melok? Melok-melok bingung golek sinyal ini. Terus sebagian mereka mendalil hadis riwayat Ibnu Majah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuharriku asbu'ahu fis salat. Nabi itu yuharrik jarinya di dalam salat. Menurut mereka yuharrik itu menggerak-gerakkan. Kalau kita orang pondok menterjemah haraka yuharriku itu bukan menggerak-gerakkan, menggerakkan meneng. Terus ketika syahadat, asyhadu an la ilaha illallah. Ini jenengan wis obah lho ini. Ngobah ini. Bukan ngobah-ngobah ini. Sekarang uji bahasa. Bukan masalah fanatik-fanatikan. Ini ilmiah. Uji bahasa. Barangkali ada yang tidak NU. Nanti diralat aja. Oh berarti kami salah ikut yang benar kita. Barangkali. Uji bahasa, haraka yuharriku itu menggerak-gerakkan, apa menggerakkan? Saya yakin sebagian ini pondokan, pernah belajar sorof. Di ilmu tasrif, fa'ala yufa'ilu ditambah tasdid, fa'ala yufa'ilu, itu dilihat sulasinya. Kalau sulasinya lazim, contohnya fariha bunga ditambah tasdid farroha yufarihu malikati muta'adi bunga hake nazala mudun ditambah tasdid nazala yunazilu mudun hake. Kamu ngerti enggak? Kharaja metu tambah tasdid kharaja yukhariju ngetok hake. Kalau sulasinya lazim. Kalau sulasinya sudah muta'adi, maka ditambah tasdid itu menjadi takdir. Sing dikerjakne ping akeh bolak-balik. Contoh, qata'a ngetok. Ngetok itu kan punya maful transitif muta'adi. Kalau ditambah tasdid, qata'a yuqati'u, maknanya ngetok-ngetok. Nah gitu, berkali-kali. Kasaro, mecah. Muta'adi, kasar tu zujat, ingsun mecah koco. Kan sudah punya maful muta'adi. Kalau ditambah tasdid, maka menjadi takdir. Kasar yukasiru, maknanya mecah-mecah berkali-kali. Nah sekarang obah haraka yuharriku, itu dilihat sulasinya harika yahraku. Lalu ditambah tasdid, haraka yuharriku. Hari kaya haraku itu maknanya ngubah ke apa obah. Nek hari kaya haraku maknanya obah, maka ketika ditambah tasdid haro kayo hariku maknanya ngubah ke. Cukup illallah obah. Ngubah ke. Kalau sulasinya wis muta'adi, hari kaya haraku maknanya ngubah ke. Misalnya, maka ketika ditambah tasdid harro kayo hariku maknane ngubah-ngubahake. Nah sekarang dilihat di kamus mawon, hari kaya haroku harokan wa harokatan itu lazim napa muta'adi. Lek lazim maknane obah, nek muta'adi maknane ngubahake. Timbang buka kamus kesuwen, dibuka mawon alfiyai wa fa'ilal lazimu babuhu fa'al kafarohin wa kajawan wa kasalal fa'ilah namun saat ini kita eling nih. Fa'ilah fi'il madinya fa'ilah mudoreknya yaf'alu masdarnya fa'al fa'alan wa fa'ilal lazimu babuhu fa'al masdarnya fa'alan. Berarti hari kayah roku harokan, fa'ila yaf'alu, fa'alan, itu lazim. Menurut Alfiyah itulah lazim. Lek lazim maknane obah.
Nek hari kaya harapu obah tambah tasdid maknane ngobahake. Salah lek dimaknani ngobah-ngobahake. Lagi pula ketika dimaknai ngobah-ngobahake, hadis Ibnu Majah yang tingkat sahihnya di bawah sahih Muslim jadi bertentangan dengan sahih Muslim yang Nabi nyuting ke arah kiblat. Bukan kok murat marit kiblat ya mboten. Jom niki. Pokoknya sampean lek metu teko NU sekian banyak ajaran menyimpang. Contoh lagi riwayat Bukhari Muslim. Nomor hadisnya 1672. Kata rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, ya Rasulullah inna ummi uftulitat nafsuha wa uraha law takallamat tasaddaqat afalaha ajrun in tasaddaqtu anha. Qala na'am. Kanjeng Nabi, ibu kula ucul nyawane uftulitat nafsuha alias sedo. Tak ngering Madura sopung umur. Tira sewang Madura entek umure. Ibu kula sedo. Walam tusi mboten sempat wasiat, mboten sempat dawuh-dawuh. Wa adunnuha lau takallamat tasaddaqot. Kula kinten menawi ibu sak derenge sedo sempat dawuh, sakjane ibu niku kepengin sedekah. Pertanyaan kula Kanjeng Nabi, afalaha ajrun in tasaddaqtu anha? Apa to banjur ibu ya oleh ganjaran nek kula sedekah? Ganjarane kula niatne kula kirimne kangge ibu almarhumah. Dalam hadis Bukhari Muslim niki Nabi jawab, na'am laha ajrun. Yo, ibumu oleh ganjaran. Lah ngono lho, kok iso orang di luar NU enggak enak dalile ngupin furafat sesat. Padahal nyata di Bukhari Muslim. Andai orang itu ngeten, sakjane ono hadise. Napa enggak ngelakoni? Sakarepku to. Cara ngono sik lumayan ngeten. Sik jujur ngeten. Niki wis enggak ngelakoni lalu mengingkari. Makane aja metu teko NU. Garakno katut golongan mengingkar-mengingkari ngoten niku. Bolak-balik pendapatin mati ya wis, putus. Ama dhewe-dhewe. Kan ngoten lho. Ora kene ama teko wong liya. Apa bener orang itu hanya dapat dari amal sendiri tok? Enggak betul. Tolong nyuwun sewu. Bayi mati mlebu swarga mboten? Bondo tekan ndi kok iso mlebu swarga? Apa wis tau salat? Apa duwe ngamal? Rahmate pangeran. Duduk ngamali dhewe dhewe mlebu swargane. Rahmate pangeran. Menurut hadis Bukhari, ana wong mati la ilaha illallah, dosane sak pirang-pirang, tetep oleh syafaate Kanjeng Nabi. Yo iso mlebu swarga. Ganjaran teko ndi? Ora tau salat. Kok iso mlebu swarga? Syafaate Kanjeng Nabi. Apa yo sik tetep berpendapat amal dhewe-dhewe? Iku mayit goblok. Teng dina kiamat, rumangsa dosane akeh durung tau salat, terus Kanjeng Nabi arep nulungi, ayo kene tak tulungi tak jak mlebu swarga. Nek kula mlebu swarga amal kula napa mboten? Itu tak amalmu wong sampean gak tahu salat. Iki syafaatku moh kula. Kula lek mboten amal kula moh. Pokoke amal dhewe-dhewe. Lah mayit goblok to ngene. Wong ditulungi karek slamet ta dadak. Wis mati lho tetep prinsip amal dhewe-dhewe. Napa? Kemplente. Nyuwun sewu, aliran apapun NU Muhammadiyah, Lemkari, PKS, MTA, HTI, itu kalau zakat fitrah, pertama zakat awakku dhewe fardhulillahi ta'ala, naker maneh zakati bojoku fardhulillahi ta'ala, naker maneh zakati anakku, anak tas lahir barang di zakati. Niku amale sinten Bu? Zakat fitrah.
Amale bapak ini ta. Duduk amalmu ta. Lho, terang-terangan iki. Oleh orang ngoten iki. Dalam syariat Islam oleh ta. Di luar NU pun yo ngono zakate padha. Lah tapi ketika ceramah amal dhewe-dhewe lali. Paham ini ya? Terus dibuka, ojo-ojo fanatik teman-teman. Dibuka pikiran. Terus lek teng Malang salat mayit niku sing nyolati urip mayite mati. Nek padha. Ya alhamdulillah lek padha. Dan salat mayit itu bukan untuk yang nyolati. Dari awal niatnya pun untuk yang mati nih. Usolli ala hadal mayit. Bukan kok usolli kangge aku numboten. Usolli ala hadal mayit. Niku mungkin Fatihah juga untuk mayit niku. Doa ketiga, takbir ketiga, Allah maghfir lahu warhamhu. Yo ngene sama niku. Mayit. Dilalah mayit e KNO. Mau amal dhewe-dhewe. Lah yang mayit goblok to ngene. Paham ya? Masih kuat amali. Misalnya, besok mati. Aslinya, sholat kita itu hanya sedikit yang diterima. Gusti Allah jauh, marzuki, dalam. Amalmu sak pirang-pirang, sing tak terima maikuri kita. Liane orang. Onok dengki ini, onok dendamnya, onok riak, onok sombong ini. Sing rezeki ini, rotok remeh-remeh, rata terima kabe. Di kita, sing tak terima. Pinten Gusti ganjaran. Total ganjaran mek kurus 1200 sih. Tapi aja susah. Menajan mek kurus 1200, hakmu yo mek kurus 1200. Tapi dengan fadlullah lan rahmatku, kita tambahi 1 triliun. Amal kula nama, utuh-utuh amalmu iki 1 triliun. Iki murni fadlku. Moh moh moh. Kenapa moh? Wa alaysa lil insani illa masalah amal dewe-dewe goblok kan mayit goblok dan terus kados pundi mencari titik temu ayat wa alaysa lil insani illa masalah dengan dalil-dalil lain yang intinya kita boleh beramal untuk orang lain zakati wong liya nyaurne utangi wong liya nyolati mayit sahabat rabbana ghafir lana wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman sedekah diniatnya kangge ibu juga hadis Bukhari Muslim menyatakan ibu dapat pahala terus dos pundi carane aljamu mencari titik temu di antara dua dalil yang kelihatannya bertentangan. Asline mboten bertentangan. Asline. Ngeten lho. Beberapa terjemah yang menterjemahnya menurut versi dia itu diterjemah ngeten sungguh tidaklah sampai kepada manusia kecuali hanya sesuatu yang dia usahakan sendiri. Ngeten diterjemah ngeten sebagian lho. Dan itu terjemah salah. Jadi kalau dianggap hadis Bukhari enggak saya terima. Hadis Bukhari menyuruh kita menghajikan bapak yang mati. Itu tidak diterima. Bertentangan dengan ayat wa'al. Buatan kok hadis Bukhari ini bertentangan. Terjemahan ente yang bertentangan dengan hadis Bukhari Muslim. Salahnya di mana terjemahan ini? Wa'alaysa lil insan. Oleh mereka diterjemah sungguh tidaklah sampai. Nah, yang saya tanyakan mulai tahun piro li dimaknai sampai? Wa alaisa li lil ing. Li kok dimaknai sampai? Wa an sungguh laisa tidak lil insan sampai kepada manusia. Sak sumerku lo li niku maknane kedue kanggo napa? Milik untuk ini misalnya kulon lima nil jawal al jawal lima rezuki. Nah esok apa HP al jawal lima rezuki. Napa maknanya li?
Milik lah. Alhamdulillah. Nama? Segala puji milik Allah. Aqtaitu laka. Ini saya berikan lali untuk sampean kepada sampean kan ngeten. Nah terus mulai kapan ono li dimaknani? Nama? Sampai wa alaisa lil insan lalu dimaknai sungguh tidaklah sampai kepada manusia. Lalu ada terjemah keliru li dimaknai sampai plus ada terjemah bid'ah. Mana bid'ahnya? Seakan-akan ayat Quran itu ada kalimat binafsihi. Ngono seakan-akan. Kecuali sesuatu yang dia usahakan sendiri. Ono kalimat sendiri. Jadi kalau terjemahan itu begitu, ayatnya itu bunyinya begini. Wa alaisa ilal insani illa ma sa'ahu binafsihi. Ngono terjemahane ngono yo. Ya pas. Tapi yang ayatnya gak muni ngono. Nyapa terjemahane ngono? Paham niki nggih? Terus kalau benar-benar sesuai dengan terjemah begitu, sungguh tidaklah sampai kepada manusia kecuali hanya yang dia usahakan sendiri. Pertanyaan saya, apa enggak sampai sholat jenazahnya orang hidup itu? Apa enggak sampai syafaatnya Kanjeng Nabi? Apa enggak sampai rahmatnya Allah kepada orang yang mati belum sempat beramal ini? Sampai napa mboten? Mboten sampai Gusti, menurut ayat tidak sampai. Rahmatku enggak sampai. Yang sampai hanya amalku sendiri. Pokoknya mayat goblok mboten. Napa? Urip sampai mati tetap goblok. Sing bener niku mboten ngoten. Maknani apa ana imawon, aja ditambahi, aja dikurangi. Ditambahi bid'ah, dikurangi ya enggak oleh khianat. Ngoten. Sungguh laisa ora ana lil insan iku kaduwe manungsa ilama kejaba barang amal sa'a kang wis nglakoni sapa wong. Sa'ale fi'il madhi ta? Wis. Ngoten. Maksudene niku najan marzuki sampean pinter kitabmu pitung lemari. Lek nyatain enggak tahu nglakoni ya aja njaluk ganjaran. Sing wis berhak njaluk apa? Ganjaran oleh ganjaran niku sing wis nglakoni. Wa alaisa lil insani illa ma sa'a. Dengan begitu semangat ayat ini semangat aja ngaji tok, aja pinter tok, lakonono kabura maktan indallahi antakulu mala taf'alun. Ditambah hadis lain wallahi lantuk jaru bijam il ilmi hatta ta'malu ta'alamu masyiktum wallahi lantuk jaru bijam il ilmi hatta ta'malu belajaro ngajiyo sak apa lagi ini sak kayangmu. Demi Allah, ora kate diwai ganjaran, ora arep diwai ganjaran, lek ora ngelakoni. Jadi sing wis oleh ganjaran, berak ganjaran iku sing wis ngelakoni. Kok adoe lho lek nafsiri. Ayat ini dorongan nggih supaya ngelakoni ilmu, lek durung lakoni gak oleh ganjaran, lalu kesimpulannya haram dongane wong liya. Kok bainas sama wah sumur minyak sak. Apa hubungannya ngoten? Lajeng ayat niki manusia itu berhak atas sesuatu yang telah dia kerjakan. Sami kali kula ngajar teng UIN Malang golongan 4A. Gajimu plus sertifikasi Ustaz mentok 5,2. Sampean mendapat hak gaji sesuai dengan pekerjaan dan tanggung jawabmu. Nggih. Maksudnya napa? Ora oleh royok meke wong liya. Dene. Pas kula niki mendhet gaji yang nyumbut mendhet hak kula tok niku 5,2 niku tok. Dadak Pak Imam Prayogo rektor nakoni. Kon dhewe dak mendhet gaji piro? 5 juta 200.
Apa enggak kurang kok anakmu pitu santri mate. Kirang ya kirang jane. Tak tambahi. Oleh Quran ini mau tambahan. Yang enggak boleh itu mengambil paksa yang bukan haknya. Dene dhuwure nambahi. Ya oleh hai. Ning akhirat wong mlebu Islam terus sholat duhur jamaah pisan langsung mati. Hak yo 27.000. Fulan iki ganjaranmu 27 hakmu sesuai dengan amalmu. Nggih Gusti. Tapi ojo susah. Kita tambahi 5 miliar. Oleh berah. Oleh. Nah Gusti Allah nambahi rahmati maringi fadl. Itu ada kemungkinan mahdul fadli wal iradah full miliki krono kerso lan fadore Gusti Allah bisa juga krono dijaluk nih Kanjeng Nabi berarti disyafaati Kanjeng Nabi Gusti ngesaaken kekuatan fidyah Magetan dulu jenengan tambahi Gusti akhirnya Gusti Allah nambahi. Bisa juga krono disokong dungo anak-anak sak tonggo-tonggo ini. Akhirnya Gusti Allah merungok ini dungani anak-anak lan tonggo-tonggo ini. Terus Gusti Allah kersonan nambahi. Sehingga oleh ngeroyok nek wong liya. Tapi lek wis gak ngeroyok pengeran nambahi ya. Ditompo ae. Sehingga dengan begitu. Ayat wa alaysa lil insani illa masa'ah. Itu tidak bertentangan dengan nyolati mayit, tidak bertentangan dengan hadis Bukhari ngajekne wong mati, ngodokne posone wong mati, juga Bukhari sedekah ganjarane dikirimi kangge wong mati, juga Bukhari Muslim. Kitab Ar-Ruh karangan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah halaman 11 niki kitabe wong Wahabi. Ar-Ruh Ibnu Qayyim halaman 11 kanatil ansaru idza mata lahumul mayyit ikhtalafu ala qabrih yaqrauna indahul qur'an. Sahabat ansar niku lek wonten kancane mati rampung ngubur kancane ku terus sahabat ansar niku piket napa piket niku Joko bergiliran teng kuburane kancane ku maca Qur'an. Jadi sahabat Ansor niku pun terbiasa. Lek wonten koncone mati mantun dimakamaken bergantian di makam temannya itu maca Quran. Berarti maca Quran kangge mayit. Giliran wong NU maca Quran ning makam dihura. Dihurafat khurafat ne di mus. Napa? Di musyrik-musyrik ne. Muridnya Kanjeng Nabi, sahabat ngelakoni maca Quran yang kuburan. Dan mereka menganggap itu baik. Muridnya semprul anti ngoten niku. Kula lek dikongkon milih, pilih muridnya Kanjeng Nabi, sahabat. Timbang manut muridnya semprul. Jenengan nderek sapa-sapa ya hak asasi. Hak asasi panjenengan. Terus Sahih Muslim enten tenggene Riyadhus Shalihin. Terus pun ditemeriku. Ida dafantumuni fa'aqimu hawla qabri qadramatun haru jazur. Wa yuqastam lahmuha. Hatta astaqni sabikum. Wa a'lama madha uraji'u bihi rusula rabbi. Niki sokeh betul. Sahih Muslim. Sokeh ini. Sahih. Sahih tak boleh. Lek sokeh kan bakul kacang. Sopongnya wan. Maknani pun ida dapan tumuni. Nek siro kabeh wis mari ngubur aku. Fa'aqimu haula qabri. Ojo kesusu mulih tunggu ono neng kiwa tengene kuburku. Qadramatun haru jazur. Wayuqassamu lahmuha. Suwene kira-kira podo mbeleh unta sak beteti sak bagi dagingnya. Rong jam. Nggih ta? Hadis Muslim sahih. Setelah pemakaman kita diperintah sebagian ojo kesusu mulih, tunggu ana kira-kira sak jam rong jam
alasane napa? Hatta astak nisabikum, supaya atiku iso anteng aring gak kewedhen ngadepi mungkar nakir. Wa a'lama madza uraji'u bihi rusul rabbi, lan supaya ingsun iso weruh piye carane ingsun jawab ditakone malaikat. Selevel nabi, setingkat nabi, setingkat sahabat, sewedi malaikat. Sik pesen-pesen lek mari ngubur ojo kesusu, mulih tunggu ana ben atiku tenang ben lancar jawab malaikat. Gadak neng wilayah sekitar mriki enten semprul berpendapat lek mari ngubur mulih ora usah nunggu-nunggu ing ngono. Anu mengge Ustaz Semprul, lek ne malaikat teko jos pundi? Tak cepane dhewe. Niku napa kekendelen napa kegoblokan ngadene ya mbok. Langit. Monggo tetep NU, jenengane lek tetep NU nah jan gak iso dalil, wis otomatis padha dalil otomatis. Wiritan mari salat. Niku teng hadis Bukhari Fathul Bari juz 2 324. Muslim juz 1 410. Inna raf'as sauti bizzikri hina yansarifun nasu minal maktubah kana ala ahdin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Banterke suara zikir, inna raf'as sauti bizzikri, setuhune banterake suara kelawan bacaan di zikir. Kapan iku? Hina yansarifun nasu minal maktubah, nalika wong-wong padha bubaran saking salat fardu. Napa lek teng mriki jenenge? Mantun bubaran fardu salam zikir diwaca banter. Zikir jahar ta wirita. Inna raf'as sauti bizzikri hina yansarifun nasu minal maktubah. Ngene iki kana ala ahdin nabiyyi, wis enek ten zamane Kanjeng Nabi. Lah kok diarani bid'ah, jerene gak enek. Meleo. Napa? Kira-kira pas ngaji Bukhari, aku wis ngaji Bukhari. Lah kok gak ero pas ngantuk. Aku wis ngaji Muslim pas ngantuk. Enten asli enten. Lek mekur kereng-kerengan, pokok enggak ana ning zaman Nabi bid'ah, bid'ah. Lek rumuse teng zaman Nabi enggak enek bid'ah kabeh. Masih kono ya bolak-balik bid'ah. Nyun sawu zaman Nabi gak enek radio. Saiki radione kena disetel ning magetan barang. Bid'ah. Zaman Nabi ora enek sahabat nafsiri Quran ora enek. Apa-apa ya takon Kanjeng Nabi. Lah saiki lho nafsiri Quran. Itu ya bid'ah. Teng zaman Nabi ora enek Quran di harokati saiki. Enek ora saiki? Enek bid'ah. Teng zaman Nabi ora enek Quran diterjemahne saiki. Wis ditafsiri, wis diterjemahne, di harokati, mlebu radio, macet. Lek mekur pokok enggak enak zamannya Nabi bid'ah, ya bid'ah kabeh. Lange, boleh lek niku kan urusan dunya. Hadirin rahimakumullah. Napa niku? Wis pokoke tetep NU ngoten menah. Kanjeng Nabi lek maca Fatihah bismillah mboten nggih. Bismillah. Riwayat Imam Bukhari Anas ditakoni. Su'ila Anas hal angkiraati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas ditakoni tentang bacaannya Rasulullah. Qala kanat qira'atuhu madhan. Mriki ni madhab Syafi'i, mriku ndamel madhab Hambali. Madhab Syafi'i niku ndamel riwayat Ibnu Khuzaimah. Tenggene bulughul maram nggih wonten. Kana Rasulullah sallam yajharu bi bismillah. Rasul itu mengerahkan bacaan bismillah. Itu yang dipakai. Warijaluhu mausukun. Para perawi-perawinya orang yang fiqah. Bisa dipercaya. Mekah ini kundamel madhab ham.
hambali kana lam yusmi'na bismillahirrahmanirrahim. Rasul pernah ya enggak selalu, pernah tidak memperdengarkan bacaan bismillah. Berarti dibaca siri. Lah wong ana hadis tidak memperdengarkan lalu dimaknai tidak membaca. Lah ngene lah. Yang malang yang tentang embongan, yang kusro, engkel-engkelan model embongan, bodoh embongan. Tapi ini ngajak di kawan di luar forum. Nyapa tu jadi bismillah oleh diwajoi. Anu, alasan ni macam-macam. Jenenge wong embongan. Lek jawabnya tu, wes lek ngono. Bismillah neng Quran itu, we. Kabeh disuai ya. Lah nyapa ditulis lek ora oleh di waca. Niki tapi embongan ya, aja. Aja tinggal dalil pas nang forum. Ya rotok macuk ya. Niki telah sedulune. Kalau sambung mboten napa-napa. Sapa? Teng mriki wonten teng nyebut niku langkung afdol kalau napa ketua tangsi diai suge ini plus syukur DPR-DPR yang NU baik yang di PDI, Golkar, PAN, PKS barangkali ada yang NU niku diundangi kabeh sak urunan moto kopi napa niku sing tak omongne nggih teng mriku niku. Yang berikut. Kenapa? Para jamaah rahmatullah, kula sambung. Kenapa? Intinya, monggo tetap NU. Lajeng ada yang niki malih ziarah. Ziarah kubur niku menurut hadis Muslim kana yazuru umma qabra ummi fabaka wa abka man haulahu. Kanjeng Nabi niku menziarahi kubur ibunya sendiri. Lalu Nabi mular, rombongan sahabat nggih nderek mular. Dari hadis ini satu, Nabi nglakoni ziarah. Yang kedua, teng ziarah sampai mbrebes nili niku wong namanya terharu gitu. Oleh mawon aja kaya askar Madinah niku kene lagi mlakune nang ngarepe makae menabi hak nangis haram ya had ruh ya had haram ruh ya had enggak oleh demek-demek pagere yo ora oleh jerene musyrik atau apa. Suatu saat enten ulama besar sowan teng ngene Raja Fahd, Raja Saudi sing nembe sedon. Nah Raja Fahd niku dihadiahi Quran sampule jilitan ini kulit apa kulit sapi lek wonten sae kertasé lek sampule nggih lek saking mareme Raja Fahd rajane Wahabi lho nrimo Quran apik niku langsung diambungi. Lalu oleh kiai oleh ulama ini diingatkan, Raja itu kulit sapi kok diambungi, kulit sapi kok diambungi. Lalu raja itu jawab, niat saya bukan kulit sapinya, tapi Quran yang dibungkus di dalam kulit sapi itu. Nah, ulama itu ganti jawab, itu juga raja. Kalau ada umat Islam dari mana-mana, Ahlus Sunnah Jamaah, ziarah makam Nabi, demek pager. Nah, kadang yo ngambung kapak, orang kok nyembah pager mboten. Niate krono hormat takzim terharu sing neng jerone pager niku. Lek pancen ngoten niku musyrik semen ngambungi kulite. Ana kulite sapi yo musyrik, wong kulit sapi kok di ambungi. Ngoten niku kudu dijak mikir lho panjen tiyang ngoten. Lek mboten dicunyukne ngono ora. Ora dong. Terus riwayat Imam Muslim juga kana yazuru syuhada Uhud ala ra'si kulli sanatin.
Nabi itu setiap akhir tahun mesti menziarahi suhada Uhud. Nang sanding gunung Uhud ni lah jenengan haji. Nang enten makame Sayyidina Hamzah. Niku diziarahi Nabi setahun pi pisan. Langene ziarah Wali Songo jerene. Nama haram, musyrik. Terus teng riwayat Imam Bukhari, kana yazuru baqi'il gharqat, yazuru ahla baqi'il gharqat. Nabi itu setiap malam, giliran malamnya Siti Aisyah, itu malam dipotong, dikorting, enggak long time, tapi hanya short time. Ngesaakan Siti Aisyah, wis nunggu seminggu, ngenteni giliran keng karuwaliyo-liyo ini. Seminggu to pirang dino pisan oleh giliran pisan. Ngarep-ngarep muka-muka semalam suntuk seminggu pisan ini. Ngeketek, gatak ngenteni. Iki wis jam loro lah Aisyah. Giliran liyo. Liyo sopo mana? Kuburan. Saben malam giliran Siti Aisyah, ulama kana Lailatu Nabi min Aisyah yazu kana yakhruju akhir al-lail yazuru ahla baqi'il gharqat. Nabi medal keng dalem terus menziarahi makam Baqi. Niku saben malam gilirannya Siti Aisyah. Aisyah pamit ziarah yo diolehne. Ya Rasulullah, ma aqulu, napa sing kula waca menawi kula kepengin ziarah kubur. Kuli maca assalamualaikum ya ahlal kubur minal mu'minina wal mu'minat. Niku juga riwayat Imam Muslim. Jadi masalah ziarah niku Nabi nglakoni, nyontoni dhewe nggih nate pas bengi-bengi teng Aisyah berarti dhewe. Nggih to, rombongan nggih nate, lha niku ziarah kubur ibuke niku rombongan. Nabi sak rombongane nangis. Nabi ngelampai dhewean nate, rombongan nate, merintah yo nate, marai maca apa-apa yo nate. Dan itu Bukhari Muslim maupun yang lain-lain. Sampai ke Jawa Timur, perbatasan Jawa Timur Jawa Tengah dihukumi haram. Musyrik. Lucunya itu dalilnya, dalil hadis Bukhari salah paham bisa. Muni ini ngene dalile bolak balik ngene. La tusaddur rihal illa ila salasati masajid. Masjid hada wal masjidil haram wal masjidil aqsa. Ora oleh lumadhatoh, ora oleh nyapa to lumadhatoh barang. Kejaba menuju tiga masjid. Masjid Nabawi, Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Lah ngono iku diterapne benanan. Ziarah Wali Songo haram. Dalile orang leh lunga doa. Kejaba menuju tiga masjid. Kira-kira sampean sowan kono. Sowan nderek pangestu nyuwun pangarep nanti ajenge studi teng Al-Azhar Mesir. Haram lunga doa. Nyapa to lunga doa? Haram lunga doa kejaba. Sing aman. Teng pundi Bu? Ajeng teng Banyuwangi. Nyapa sambang besan? Haram. Haram lunga doh kejaba. Lelek hadis itu yang mesti pahami terlek. Arep kulaan ning Australia haram. Nabi kulaan dagang ning Sam niku yo haram. Wong Timur Tengah dakwah teng Jawa ni haram. Haram lunga doh kejaba. Menuju tiga masjid. Lek ampuh, ampuh beralih di mana ini. Ya ampuh, niki mumpung ana wong pondokan. Niku kalam istisnai, kalam istisna. Istisna itu enten ilah, enten wairu, enten siwanyu. Mastasnatil lama tamamin yantasid, wabak kanafyin, au kanafyinin tuhid, idba umat tasola wangsid mang otok, wa antami min fihi ibdalun. Lali, iki siko yen. Istisna niku ada dua. Ada muttasil, ada munfasil.
Istisna mutasil ini ku ngarep mburi sejenis. Istisna munfasil ngarep mburi tidak sejenis. Yang ngarep mburi sejenis, ngeten. Semua pengurus NU datang ikut pelatihan. Kecuali Zaid. Niku jenenge ngarep mburi padha menungso ni. Sejenis. Istisna mutasil. Kabeh masjid wis tak cet kabeh kejaba Masjid Baitur Rahim. Niki sing ngarep masjid sing mburi ya masjid sejenis. Niku jenenge istisna mutasil. Yang munfasil ngeten. Kabeh wedhus teko kecuali Ibrahim. Nah, ini lain jaluk diduduk dong kalimat ini. Piye wingi acarane? Wah, pedus teko kabeh. Sing ora teko sitok sapa Ibrahim. Sing ngarep niki wedhus sing mburi menungso. Niki jenenge istisna mungkote atau munfasil istisna mungkote. Nah, sing asli istisna niku mutasil ngarep mburi sejenis. Jawa Nabi tadi orang leh luwado-ado kejobo kepada tiga masjid. Sing buri niku masalah masjid. Lek ngono sing ngarep ya masalah masjid. Jadi kalimat niku ngeten. Orang perlu sampean luwado ane masjid. Masjid orang perlu kejobo tiga masjid. Sebab nopo masjid dia regane podo. Sing regane beto mekur masjid telu ni. Nanti kang, neng nyunjok, nyapa jamaah duhur. Mari ngono, mulih. Neng ini orang oleh. Atuh-atuh neng nyunjok, mek koroleh pitulikur. Lelek korek pitulikur, neng sarangannya ya oleh. Pitulikur nyapa, dadak. Atuh-atuh. Nanti kang, harap neng Mesir, nyapa jamaah subuh. Mari ngono, mulih. Ini ke orang oleh. Jamaah subuh teng Mesir, ya pitulikur. Jamaah subuh teng Magetan yo itu likur lalek podoenya podada ato-ato orang perlu ato-ato kejopo tiga masjid. Jadi hadis niki konteksnya tentang masjid. Lalanya pokok dada dilebar-lebar ini masalah konteks jarah Wali Songo lho. Ketemu pirang perkoro mana lho. Beda lek ning Masjidil Haram ning Masjid Nabawi. Ning ndi yo? Ning Masjid Nabawi. Nyapa? Jamaah zuhur. Mari ngono. Mulih. Ngoten iki oleh. Sebab adoh-adoh metu kono sumbut. Salate dilipatkan 1000 kali. Ganjaran jamaah 17 lipat 1000 berarti piro yo? 17.000 mbayar tiket 10 juta to ora apa-apa. Wong nyucuk sumbut. Ganjaran. Nanti kan, neng masjid Malang, nyapa jamaah, mari ngono mulih, nyapa ngono bareng. Nah, hadis Bukhari yang konteksnya tentang masjid, jangan dilebar-lebarkan kepada masalah di luar masjid. Sebab lek mok bawa di luar masjid, kalimat yang belakang masjid, kalimat yang belakang ziarah kubur. Niku jenenge sing arep wedhus sing buri. Menungso jenenge istisna mungkote khilaful asli menyalahi hukum asli dong mboten niki. Jadi ziarah kubur oleh lah tapi musyrik sapa sing ngarani musyrik kula kadang gregeten kan sampean aja ngarani musyrik musyrik ulak balik ngaji tak rungokne srak-srik srak-srik iki ngaji apa to jane tak rungokne teko adohi srak-srik srak-srik. Timbang sampean ngelok-ngelok ni musyrik-musyrik. Ayo melok ziarah. Melok ziarah sutingen rekamen. Adakah perilaku kami yang masuk kategori musyrik? Niki misalnya Maisan. Niki Maisan. Sujud-sujud dan Maisan. Enten yang ziarah ini. Mungkin enten. Terus rekamen. Ada enggak kalimat doa yang masuk kategori syirik? Mbah Sunan Ampel, kula pun dangun jaluk teng pangeran, donga teng pangeran ngantos sakniki dereng payu-payu kula.
Mulai detik niki kula kapok njaluk pangeran. Mulai sak niki kula njaluke teng jenengan Sunan Ampel. Enten tiyang ziarah ngoten. Ya panten enten. Ziarah niku wis ngoten nika salam terus lungguh sing NU yasinan tahlilan, mantun yasinan tahlilan donga. Donga ning nyajonge ya ning pangeran ora kok iki makam ngene niku ya ora. Ngene niku ya ora. Ya ngene. Sak mantune tahlilan ndungone sak sumerep kula ngeten cara dijawakne ya Allah kita sami-sami nyuwun dhateng panjenengan mugi-mugi ziarah paosan yasin paosan tahlil sak pitunggale ne kalimah thayyibah panjenengan tampi nggih to lek cara diterjemahne ngoten nomor kali sedaya wason kala wau fadilahipun ganjaranipun kita hadiahaken jenengan sampai akan tengene pulan. Niku jenenge hadiah utawi kirim tu, tungo sami kalih tiang sodakoh ganjarane kangge ibu ewau Bukhari Muslim. Sami yu wis kaji kok budal maneh iki ngajekne bapak yu sing kaji panjenengan ganjarane kangge bapak kirim tungo dan jenenge niku yu hadis Bukhari Muslim. Nyapa to yu sawal-sawal kok poso niki nyauri posone ibu sing nikmati sing poso jenengan ganjarane kangge ibu niki jenenge ngamal kangge wong liya neng kuburan ya Allah waosan Quran Yasin kula hadiahaken kangge nama si fulan dalile niku wau nomor 3 Gusti kelawan barokah wacanan Yasin kelawan karomah king napa karomah sing jenengan paringake teng Sunan Ampel kula nuwun jenengan paringi jodho niku lho ndongane ziarah ngoten niku jenenge tawasul kelawan karomah sing jenengan paringake teng Sunan Ampel atau lek disingkat kelawan karomah Sunan Ampel ya Allah kula nyuwun jenengan paringi jodho njaluke teng sinten niku teng Gusti Allah syirik kah mboten. Wong Kanjeng Nabi yo marai ngono. Jenengan buka teng Bulughul Maram niku. Riwayat Ibnu Majah, Hakim. Enten tiyang wuto ja'a ilaihi dharir. Tiyang wuto sowan Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ud'u Allah li an yakhsifa basari. Jenengan dongake teng Gusti Allah ben mripat kula niki melek waras. Kirose Kanjeng Nabi ndonga. Napa? Dungo dhewe wudu mari wudu ngadepoke blak terus ndonga ngene iki dungane dungo tawasul Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmah niki hadis niki teng Nailul Autar Imam Saukani sing rada mambu-mambu Wahabi lho ya diterima ya sokeh. Napa sokeh? Ya sokeh. Tapi niku Wahabi Ali ni. Lek semprul kan Wahabi. Nah iki goblok lek semprul. Wudu mari ngono madhepoke blat terus ndonga ngene. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan. Tengene Gusti Allah. Kula ngadhep teng panjenengan. Tengene Gusti Allah. Binabiyi kalantaran syafaate Kanjeng Nabi. Niki jenenge tawasul. Lho musyrike ni sing ndi? Oh, kula mboten beto. Pas umroh tumbas buku kumpulan doa. Doa teng mriko teng Saudi. Lek buku mriko otomatis yo ala versi Wahabi. Tak buka teng jerone dibae akeh tawasule. Bibarokati niki, bibarokati niki, bibarokati Ibrahim Khalilillah ngono bareng. Lulur. Kok Wahabi ana tawasule? Niki wis insap ngenten. Wonten bukune teng omah. Hak bukue langsung iki tepak iki nek nggih bukti. Lek enten kanca-kanca ngoten niku haram tawasul. Ilo Kang. Iki kitabe golongane lho, gila. Thank you.
sampun, ziarah sampun, tawasul. Tawasul kalih tabaruk. Yang beriku sampun wonten. Satu, riwayat Imam Tirmidzi bi isnadin sahih an Ummi Kabsah. An Ummi Kabsah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala alayya, bertamu kepadaku. Fasariba min fi qirbatin muallaqatin qaiman. Keranten Ummi Kabsah niku gantung kendi teng ruang tamu. Kepesona bingunjuke sambil berdiri. Mboten diiling teng gelas, nggak langsung teng cangkeme kendine ku, cucuke kendine ku. Kelek-kelek ngoten. Apa yang dilakukan Ummi Kabsah niku? Faqumtu ila fiha faqatattu. Bareng pucuke kendi dimut Kanjeng Nabi. Kenek mut-mutane Kanjeng Nabi. Ummi Kabsah niku cekekal langsung ngadeg diketok. Wa innama qata'athu litaqadha mawdi'a khamir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal ibtihal wa tatabarraka bih. Tiang wedok Ummi Kabsah niku sumerep kenek mute Nabi langsung ngetok, kepingin jaga aja sampai kotor dan kepingin tabarruk ngalap barokah. Niki sokeh. Yang kedua, riwayat Bukhari. Utia bisarok fasariba minhu wa an yaminihi gulam wa an yasarihi asyah faqala lil gulam atakdanu li an utia haula qala la wallah la usiru binasibi minka ahadan. Niki riwayat Bukhari. Nabi lenggah, sebelah kiri yang sepuh-sepuh Abu Bakar dan sebagainya, sebelah kanan napa? Gulam bocah cilik jenenge Ibnu Abbas. Nabi atur unjukan, unjuk sithik. Terus turane niki diwehne sinten? Lek arep diwehne sing sepuh lungguh kiwa, padahal sunate gilirane nengen. Arep diwehne sing tengen bocah cilik. Akhire Nabi niku ngomong, "Cah cilik, iki jane hakmu giliranmu sebab sampean sing ning sebelah tengen. Tapi wong sampean sik cilik, aku izin tak wehne sing tuwek dhisik ya." Napa jawabe bocah cilik? "La wallah, mboten demi Allah. La usiru bi nasibi minka ahadan. Pokok lek oleh turan keng panjenengan, kula mboten purun ngalah kalih sinten mawon." Padha karo santri, begitu ditimbali kiai kon ngrabi anake. Wis ora kagak-kagak kan nggih ngoten mawon. Rayoan kah ngalah. Senajan ning ayu ya tetep kah ngalah. Rahmatinullah. Napa soal barokah. Riwayat Imam Bukhari. Yang ketiga, lamma tufiya Abdullah bin Ubay ja'abnu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah a'tini qamisak ukabin hufi. Kanjeng Nabi, bapak kula sedo. Sapa bapak ini bu? Abdullah bin Ubay bin Salul, tokohnya orang munafik. Anake wedi, bapak ki munafik kok dikemuki ning kok dikemuki. Lek tiang gak kuing, cepui. Lek tiang kuing. Kamu. Makane lek tiang sepuh ni kuing. Anake kelumut terus. Medina kena gemuk. Kalau balik ni mana? Khawatir bapaknya dikepui. Akhirnya anake ikhtiar. Piye carane bapaknya gak kena gepuk teng alam kubur. Anak iswan Kanjeng Nabi ya Rasulullah aktini qamisaka ukafin hufi. Jenengan paring ke kula gamis panjenengan niku. Lho mok nggih apa? Kula damel ngafani bapak kula. Cek kenek barokahe kafan napa? Gamise Nabi malaikat gak wani ngepuki. Lho muni lho Nabi ora kok dawuh kusrik ora. Langsung fa'atahu iya. Nabi berikan gamis itu kepada si anak itu untuk mengkafani
Bapaknya, niki hadis Bukhari. Hadis Bukhari Muslim malih. Lama atamira ketika Nabi Haji sampai di Mina. Wa atal jamrata datang ke jumrah. Wa ramaha melempar jumrah. Giliran apa? Cukur dah. Ha. Terus ngomong bakola lil halah. Ngomong dengan tukang cukur. Khun ketoan. Sing tengen. Khun ketoan. Sing kiri. Mantun ngoten. Fa'atahu annas. Nabi memberikan rikmo rambut niku kepada para manusia. Damel nopo rambut-rambut niku kalih para sahabat. Dalam riwayat Bukhari Muslim ini. Dijelaskan lebih panjang teng sarahnya juga di kitab Al-Fadhlus Shadiq karangannya Syekh Afandi. Penjelasane sahabat niku wonten sing rambutnya Kanjeng Nabi niku lek enten tiyang nyuwun tamba di terus damel nambani tiyang. Keyakinane kabeh teko pangeran. Lah lek kabeh teko pangeran nyapa kok rambutnya Nabi? Ya ora padha to kang rambuté Nabi karo Abu Jahal. Kabeh teko pangeran, mandi barokah teko pangeran kabeh. Tapi ora padha kompleks Sunan Ampel kalih kompleks Gang Doli ora padha. Kanca-kanca iki kadang lek kabeh teko pangeran ya gak perlu Sunan Ampel. Lho ngono. Padahal syariat tetap beda nih Nabi enggak podo karo Abu Jahal. Nabi Musa enggak podo karo Fir'aun. Ngoten. Masjid yo ora podo karo. Nggih, ngoten niku lah Bapak. Jadi enten sing rambut jamel ngobati yang sakit. Enten ugi rambut niku lek ajenge sedo, sapane pesen ngeten. Lek aku mati, rambutnya Nabi selempit noneng jerone kafanku. Dan gak dikepui malaikat. Dan itu merujuk pada ukasah niku. Nabi pas gerah nemen ajeng sedo pengumuman. Sopo sing tau tak larani. Saiki uga maleso. Aku moh lek besok dituntut neng akhirat. Kulo Kanjeng Nabi. Salahku apa? Biyen pasnya begaran tau ngenei geger kula. Lah karomu piye? Ya saiki tak sabet gegere sampeyan. Bales. Bareng gegere Nabi dibuka, keringete wangi. Kilap-kilap putih, boten dikepuk tambah di. Terus didongaaken mlebu swarga. Umar udah uli. Jenengan sungak ni kulau Kanjeng Nabi. Jereke Kanjeng Nabi. Sabakoka biha ukasa. Aset. Kedisian. Kasa. Jaluk sungguh kak mau-mau. Dong. Riwayat Imam Bukhari, Muslim, Abu Dawud. Gabungan tiang tiga. Teng bulughul marom. Kanjeng Nabi sedo ninggal jubah. Jubah disimpen teng daleme Aisyah. Aisyah sedo jubah disimpen Asma. Adiknya Siti Aisyah. Sampe nopo jubah warisan niku? Fakunna nagesiluha lil mardo yustasfa biha. Lek enten wong loro njaluk tombo. Jubah Nabi niku dikum. Uto dibrujuk damel. Nambani tiang sakit. Niki sokeh. Gabungan tiga perawi. Abu Dawud, Muslim, Bukhari. Terakhir. Sing tentang tabaruk-tabaruk nih. Ku ngalap. Napa? Ngalap barokah. Saman percaya sakaremu gak? Percaya sakaremu bukaan dewi hadis. Abu Hurairah. Niki edan nih. Edan. Jan. Jan. Jempeh. Jan tenan. Diutus Kanjeng Nabi buat kotoran. Nabi bebudal. Abahir. Burara. Hal. Rino.
kabuan. Wis. Watuh Abu Hurairah. Terus balik mana? Wis mak buak. Sampun. Nendi teng mriki. Tapi niatnya mboten dikonsumsi. Jelas kotor, jelas nasih haram. Niatnya tabar, tabaruk, ngalap barokah. Nanti. Dan berdasar itu juga dengan yang lain-lain, maka teng kitab-kitab kuning, tengene Qolyubi, teng I'ana, utai cilik-cilian tengene Kasifatus, saja teng mriku didawahaken wayajuzu. Nggih, wayajuzu aklu au surbu fudulatin Nabi sallallahu alaihi wasallam li ajlit tabar tabarruk. Oleh nyesep nginum napa utawa mam kotorane Kanjeng Nabi untuk tujuan ngalap barokah. Jadi kula mboten patek mentolo jane nyampe nene. Tapi mbek menawa njenengan pas ngaji kasifah diprotes santri ini. Piye iki najis kok? Lah pancen hadis yang ngono mah, ya. Tabaruk sampun tawasul. Nah, tawasul niku ngeten. Tawasul niku mboten kok kita hamba Allah di antara Allah tengah-tengah ada wali yang mengantarai kita. Mboten. Tawasul niku mboten tawasut. Tawasul niku mboten memposisikan wali apa di tengah-tengah antara hamba dengan Gusti Allah. Mboten. Tawasul ya kaya marai Nabi lho. Ya Allah, kula nyuwun panjenengan. Kula ngadep teng panjenengan lantaran syafaate Kanjeng Nabi. Ngoten lho. Nek tawasul kelawan amal jenengan khataman Quran, poso Senin Kemis, ngumpul niatim bisa dakoi 1000 terus mari ngono ndonga. Ya Allah, kelawan barokah khataman Quran, kelawan barokah dungane bocah-bocah yatim, kelawan barokah poso Senin Kemis, kula nyuwun pilkada Magetan iki saged dados. Niku njaluk teng sinten? Gusti Allah, tapi nyebut amal soleh. Niku jenenge tawasul dengan amal soleh. Nek tawasul dengan wali, kados niku wau. Tawasul dengan wali, dengan nabi niku wau. Teng Bulughul Maram riwayat Imam Bukhari. Riwayat Imam Bukhari. Umar bin Khattab niku kanu idza tuhitu istasqa bil Abbas ammihi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna kunna nastasqi ilaika binabiyyina fatasqina wa natawassalu bi ammihi al-Abbas fasqina fayus'aun. Niki Bukhari enten teng Bulughul Maram. Ya Allah, kula rumiyin nate njaluk udan tawasul Kanjeng Nabi, lajeng panjenengan ugi maringi udan. Sakniki kula njaluk udan malih Gusti, tawasul kelawan Abbas pamane Kanjeng Nabi. Jenengan paring udan Gusti. Akhire kita paringi udan. Bukan kok memposisikan Abbas antara hamba dengan Allah. Ya Allah, kelawan karomai Abbas kula nyuwun diparingi udan. Niku tawasul. Til pun kirim donga sampun ampun. Tawasul sampun, ziarah sampun, tabaruk sampun. Apa sing digegere male biasa? Tahlilan iki kirim donga. Tahlilan iki enten tawasule. Beres terjawab. Sing durung terjawab meneh, nyapa dikira kok gak dhewe-dhewe. Nggih to? Zikir ora perlu gawe majelis zikir dhewe-dhewe ae. Kita melakukan itu juga karena dalil riwayat Bukhari Muslim sokeh. Kula waca sitok mawon. Innalillahi malaikatan sayyahin yaltamisuna hilaqad dzikri fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah nada ba'duhum ba'dhan halummu ila hajatikum fayahuffunahum ila sama'i dunya titik. Faqala Allah ushidukum anni qad ghafartu lahum.
Faqala malakun, ya rabbana fihim fulan, innama ja'ali hajah, qal, walahu ghafartu, humul julasa, layasqabihim, jali suhum. Niki muttafaqun, aleh, disepakati Bukhari Muslim. Ngeten maknane, Gusti Allah niku duwe malaikat khusus, sing tugase kon mubeng-mubeng, golei kumpulan di, dikir. Lek wis nemu kumpulan dikir, koncone diteluki. Rene, saya hukunaum ditunggoi, dikepung, dikupeng, sampai mari. Nek mari dikiran, sowan pangeran. Mari dilapori, Gusti Allah dawuh ngeten. Malaikatku kabeh, seksenono yo, kabeh, sing teko ning majene dikir, kabeh, tak ngapura dosan. Yang kurang ngopo benake niku lho. Bukhari Muslim. Enten malaikat sing gak trimo Gusti. Nyapa? Mengenten banser teko langsung turu. Ngumpul. Lah gak moto. Nggih. Niku enten sing duwe niat iya innama ja'li hajah. Datang untuk hajat yang lain. Nagi utang teng ketua RT. RT ini gak enak. Ini Pak RT. Si tahlilan. Marani ning majelis. Tahlilan. Orang niat tahlilan. Niate nagi utang. Ngoteni masuk di ngapura Gusti. Walahu ghafartu. Ngonoiku barang ya tak. Ngapura. Humul kaum layas qabihim jalisum. Mereka satu kaum, satu kapal. Ketika kapal itu selamat, semua yang ada di situ selamat. Imame selamat, panitiane selamat, sing moco selamat, sing doweho selamat. Kapal selamat, nahkoda selamat, kru selamat, penumpang resmi tuku tiket yo selamat, penumpang nunut gak tuku tiket yo selamat. Lah banser ngantuk gak moco iku gak tuku tiket. Tapi ya selamat. Terus undi carane memahami menurut akal. Turu-turu opisan. Lek teng majelis zikir. Niki majelis apik, majelis barokah. Dan ketika barokah mudun ya oleh kabeh. Sampe nyun sewu ngelepi pari. Niate ngelepi pari kodok melok ngombe. Suket-suket melok lemu. Ini apa nggih? Nah, jan niate ngelepi pari. Sami kali ngoten niku. Jadi, selamat kabeh, meji metpeh. Selamat siji, selamat kabeh. Poji tobek, ngoten men. Ditampa siji, ditampa kabeh. Niki riwayat Imam Bukhari. Bukhari Muslim. Bon. Dikir majelis dikir enek dalile. Diwaca banter nggih wau enten dalile, mantun salat wau. Dikirimne wong mati nggih wonten dalile. Ziarah ya wonten dalile. Teng tahlil enten tawasule nggih wonten dalile. Apa maneh sing takone Kang? Lha iku mari tahlilan kok rawan barang? Apa enek dalile mari tahlilan mangan rawan? Walah-alah. Wong masalah dunia ya di takok nih. Lek dunia ini antum aklamu bi umuri dunyakum. Sampeyan seluweh ngerti urusan dunyamu. Quran ya dawuh lek soal mangane kang mangano ngombeo tapi aja mentekne aja kakek. Ngesakne sing mburi ora. Ora kebahagiaan. Kulu wasrobu wala tusrifu. Mangano ngombeo tapi aja pol-polan. Jaga akeh engko kena asam aurat. Kena asam urat. Nyun sewu. Kula kadang-kadang niki haji napa umroh niki terkadang enten truk bagi-bagi panganan. Niku munine enggak mesti. Enten sing muni ngeten. Sabilillah. Sabilillah. Enten dah. Enten sing muni halal. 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 Ya halal.
enten sing enten malih. Sedekah mayit, sedekah mayit. Jadi roti dibungkus plastik, enten iwak pitik rodok gedhe ngoten, enten buahe bungkus. Tekon dhuwure truk niku, sedekah mayit, sedekah mayit. Pikir kula, enek slametan di wayahe ngono tae kok. Slametan iku napa? Slametan iki jeneng Jawa, asline ngono sasaka. Tapi wong Jawa iku keping neng dinanti papan nggawa empan sing pantes. Rupa nggawa rega, papan ya nggawa empan, ngoten. Anake payu rabi mantu sedekah niku wong Jawa ngarani walimah. Utawi apa lek ngarani resep, resepsi. Anake lulus ujian, keterima PNS, sedekah jenenge syukuran. Bapake mati, sedekah jenenge syukuran. Ayo. Pantes ora? Nyapa kang rame-rame? Syukuran nih. Syukuran apa? Wingi bapak kula mati. Pantes ora? Lek sedekah kangge mayit, dalile mau Bukhari Muslim mau. Oleh ganjaran para mayite. Oh, oleh dalile niku. Saiki soal jeneng. Sing pantes dijenengne apa? Syukuran ora pantes, persepsi ora pantes, pesta ora pantes. Nah, kene apa kiai-kiai kok ngarani ngoten niku slametan. Ngeten para rawuh. Doa salat mayit takbir keempat. Itu mengisyaratkan pasca kematian orang itu jangan-jangan kono apa-apa. Ngeten. Makane dungane ngene, Allahumma la tahrimna ajrohu wa la taftinna ba'dahu. Nggih mboten? Ya Allah, jangan kau halangi ganjarane mayit iki. Maksude tekakno ngono lho. Lah kadang imame rada goblok. Imame punya pendapat enggak teko, tapi lisane ngucap tekakno. Iya lho ngene. Lisane kau urung mriki ra padha. Pancen enggak aruh artine. Kerasa konslet. Kalimatnya munine la tahrimna ajrohu. Pun ngalang-alangi ganjarane mayit. Aja dialang-alangi. Lancarno ngono lho. Cekakno. Dadak pendapate. Ndak teko ngene iki piye to? La tahrimna ajrohu. Mudak cerdas dalek ngene. Mudak cerdas mesti. Wala tasinna ba'dahu. Jangan kau fitnah kami, jangan kau beri musibah kami setelah kematian. Kadang kia sepuh sedo, anak-anak gus-guse kata, terus enggak siap memegang itu, akhirnya pecah. Lah, pondok enten yang pondok murat marit. Terus nyun sewu, abai suke sedo anaknya royoan parisah. Manten, apa? Ini, cucu si nom. Sedo, perawane si, kok perawan? Apa rondone ronda tel telah sekno akhire ansor-ansor tawukaran royoan royoan ronda teles niku wae banser lho mosok suriah royoan yo ora apa alah wala taftinna ba'dahu. Jangan kau fitnah kami, jangan kau beri musibah petaka kami setelah kematian fulan ini. Doa ini memberi isyarat, jangan-jangan setelah fulan mati engko ge ono apa-apa. Apa salahe sedekah sing ganjarane diniatne kangge mayit menurut hadis Bukhari Muslim sekaligus nyerah virus njaluk selamat. Wong jangan-jangan ono apa-apa kan ngoten lho. Nah, itu juga disesuaikan dengan hadis satunya, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah kanggo nolak bala. Lek wis ketolak balake jenenge slamet. Ngoten. Terus wong Jawa ngarani sedekah ben diparingi slamet. Jenenge slametan. Saman gak setuju istilah slametan ya ora apa-apa. Tapi lakonono krana ini hadis Bukhari Muslim.
tetap ngelakoni acara apa ini? Acara kaelek jenenge ngono ae. Sing penting ngelakoni dalil ngono. Aman wis. Priyo ngono ae timbang gegeran jeneng. Uto lek enggak setuju karo istilah salametan. Acara apa ini? Acara cilokoan. Acara cilokoan. Kaya bis cilokon. Kulo kadang guyoni kanca-kanca di ganti jenenge sumber selamat. Tapi tetep tabrakan. Enten jenenge sumber bencana. Kok sumber bencana? Sumber kencana kok sumber bencana. Para rawuh iki napa sedekah untuk mayit. Oleh ora susah-susah sedekah. Kadang tiyang ning ngene. Piye to wong NU wis kepaten bapak susah sik. Selamat muda susah. Jadi tradisi selamatan ini nyusah ke wong wis susah dan itu tidak boleh. Nyuwun sewu, yang clear, yang objektif, aja fanatik, jangan subjektif. Quran menyuruh kita sedekah infak itu ora pas seneng tok. Masih pas melarat lho yo tetep dikongkon. Sedekah infak yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Gimana? Tetap infak ngetokne bondo sedekah fisarok nalika seneng wadorok lan nalika melarat susah oleh anak payu rabi sedekah oleh anak mati sedekah yo oleh seneng sedekah melarat sedekah nglakoni Quran salah dia ta lha iku wis susah mun ndak susah mboten kulo piyambak misalnya ngoten sedekah enggak enek sing mangan tambah loro ati. Utawa berkatku ditampa mari ngono ning kene dibuak ning kali tersinggung. Tersungging mboten. Terimane dheweke najis. Terimane dheweke makhluk haram. Ngoten. Terus lek teng Malang misale ketua muslimat mati, utawa ketua fatayat mati. Sak kampung langsung sakal nggawa beras, nggawa gula. Mriki enten ngoten mboten? Beto mi, beto bihun, beto ndok. Enten sing beto duwe. Lah niki ditelok sing mati. Lek sing mati ketua NU cabang kados Pak Irfaudin ngene iki. Insya Allah ngelumpuhi berasi enten patang puluh kebol. Gitu. Sing mati ketua takmir, ketua ranting. Iki berasi nok rong puluh kebol. Gulone limang kebol. Mi dan yang lain-lain plus enten duit-duit ni gua. Dia terus sing paling ngapi diapak ni niki. Kalau nggak ada masalah. Pilihan pertama oleh beras 50 kebo. Alhamdulillah, bapak mati rezeki. Iki sak gulone, sak berase kabeh tak dol insyaallah payu 10 juta. Kenek tangge rabi maneh. Bojone Fatayat mati alhamdulillah tibake duwe bojo Fatayat yang ngrejekani. Bojoku mati 50 kebo kumpul. Alhamdulillah kena tangi rabi. Pilihan pertama didol. Jawaban karo atimu. Jangan dengan muring-muring. Pantaskah? Atrimu atimu nrimo apa? Oh. Berasa ketak lu didol. Alhamdulillah rezeki. Mboten pantas. Wong kampung yang gunem. Ngeda? Iya tuh. Jadi, pilihan nomor dua dipangan dhewe. Seket kebo dipangan dhewe. Telas mboten? Ya ora ngentek nih. Suwe-suwe sing keri nonolen buduen mukan mubadir takdir yo tambah dadi koncone setan ikhwanas jati
Pilihan ketiga disedekahne. Kira-kira sing pundi? Ngomong ya dak rapet. Jadi orang repoti sing kepaten, beras yo teko masyarakat, duit sing pinggir tuku bumbu yo teko masyarakat, mari ngono masyarakat padha ngumpul yo orang ngemis. Orang ngemis, ndongakne bapakmu. Mari ngono mawai sego sakarepmu, gak mawai cek kebacute wong beras yo akeh. Cil mboten niki. Cil. Terus ngeten, enten sing ngene. Iku masyaallah nyusah-nyusane wong. Apa wis susah mundak? Susah. Ngeten. Lek cara wong NU karo wong liyane NU ni beda. Wong NU, nyapa to Kang? Bapak mati tambah mbeleh sapi ngene. Piye to ngene? Mboten syukuran mboten. Mboten. Niku lek wong Jawa ngarani selama serem. Sepisan sapi ora melok ngarit nih. Iku sing ngarite bapak. Nyapa medit-medit. Engkari nrimo warisane medit-medit. Nggih. Lah nggih. Ngeten lho. Lek cara wong NU, lek sing mboten NU, mboten gelem mbeleh sapi. Lek wong NU gelem mbeleh sapi. Apa enggak mundak susah kang ora? Ikhlas, lho ikhlas. Lah kok ngono? Lah iya, wong menurut syariat Islam, bapak mati dikongkon ikhlas, ibu mati dikongkon ikhlas. Lah lek kelangan bapak ikhlas, apa maneh nek kudu kelangan sapi? Luwih ikhlas. Lah kek regane sapi piro lho? Aku lho kelangan ibu lho dikongkon ikhlas, grundel ora oleh. Kelangan bojo lho dikongkon ikhlas, apa maneh nek kudu kelangan pedet ngene alis. Kecil, luweh ikhlas. Nek mboten NU, mboten ngoten. Enggak dibelah kan, ka ikhlas. Lah bapakmu mati, ikhlas. Ibu mati, ikhlas. Sapi mati, ka ikhlas. Jadi kira-kira larang sapi ini timbang. Kenapa? Kira-kira lah. Larang sapi ini timbang bapak. Sing aneh-aneh ini warisan Arab ndongak ini. Mau, kayak ini model dia. Amal dewe-dewe, raiso. Lek amal dewe-dewe, pas kulo Pak Mudine sing bagi waris, wong gak nah lili bapaknya gak tak lagi warisan. Lek kulo Pak Mudine. Apa? Amal dewe-dewe. Amal dewe-dewe, dia tau Pak Mudine. Omai sing bangun sapa? Bapakmu to? Nggih. Karo ibumu to? Nggih. Sampeyan melok bangun? Mboten. Melok nyambut gawe? Mboten. Melok nyetok apa? Nyekel cetok? Mboten. Melok ngudek luluh? Mboten. Niku full omai amale bapak kula. Hasil kerja bapak ibu saya. Duduk hasil kerjamu to? Mboten. Amal dhewe-dhewe. Sampean tidak bisa memiliki rumah ini karena bukan amalmu. Ini amale bapakmu. Lek ngene iki amale wong liya oleh. Bulet-bulet elekan yo cara mal. Nakal. Pun tahlil beres, istighosah yo beres. Sekarang masalah bacaan mawon, kula plenco-plenco. Lek bacaan Quran enggak ada masalah. Gitu. Bacaan yang lain-lain. Satu, afdalu dzikri la ilaha illallah. Afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Riwayat Imam Abu Dawud bi isnadin sahih. Yang kedua, mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Akhir hayat ucap la ilaha illallah mesti swargane. Berikutnya, ben mati iso ngucap la ilaha illallah, arep mati, dikengken nuntun maca la ilaha illallah. Laqinu mautakum la ilaha illallah. Nyapa wong NU bolak-balik maca la ilaha illallah? Kok pengakeh? Pancen ana perintah maca pengakeh. Riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, ngeten, ala innal iman fi qulubikum la yahlaqu kama yahlaqu saubu ahadikum.
Fajaddidu imanakum qalu kaifa nujaddidu imanana qal aktsiru min qauli la ilaha illallah. Iman nang atimu suwe-suwe yo rusak. Kau klambi sing mok nggih kena panas kena udan suwe-suwe yo rusak dredet. Makane to sing sering-sering memperbaharui iman. Piye carane Nabi? Akeh-akeh maca la ilaha illallah. Niki riwayat Ahmad bin Hanbal bisanadin hasan. Terakhir tentang la ilaha illallah ni Bukhari mesti sokeh. Mesti sokeh. Innallaha harrama 'alan nar man qala la ilaha illallah. Sungguh Allah haramkan orang NU masuk neraka. Diomongin tak? Haramkan. Innallaha setuni Allah harama mengharamkan alam nari masuk neraka. Mangkola la ilaha illallah. Wong sing mojong. La ilaha illallah. Siapa sing serga mojong? Makanya terjemahannya pun. Terjemah rotok menggok didi. Allah haramkan orang NU masuk neraka. Sebab sering mojong. La ilaha illallah. Sokeh Bukhari. Niku pilihan la ilaha illallah. Nyapa wong NU maca subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Itu juga Bukhari. Munine kalimatani khafifatani alal lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Niku ya sokeh Bukhari. Nyapa wong NU dadak maca subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah kadang ping 100 barang itu juga riwayat Bukhari maca niku ping 100 kabeh dosane di ngapura. Terus ayat-ayat pilihan niku teng tahlil sing diwaca Fatihah. Terus kul wallah, terus Falak, Nas, Alif, Lam, Mim, akhir Baqarah lillahi ma fis. Niki yo pancen nurut dalil yang ngoten niku. Nurut dalil riwayat Imam Tabrani juz 19. Juz sinten? Juz akeh. Juz 19. Muni ning ngeten. Ya bunayya, idza ana mitu fa alhidni wa idza wadaqtani filah di faqul bismillah wa ala millati rasulillah. Summa sunna alayya turabashannan summa qra' inda ra'si bi Fatihatil Baqarah wa khatimatiha. Ngeten. Nah, besok lek aku mati gawekno liang lahat. Liang lahat ngeten lho. Diduduk mesor. Lek wis kira-kira sak meter setengah, sing sisih kulon mriki dirong. Mengke mayit niki diselobokkan ngeten. Baru ditutup. Napa? Ngelanda. Nah, jadi sunai ngoten iku nurut Nabi. Napa fadilai? Satu, mbok menawa tanah ini ki, pasti tek-tek ini. Senguburi bahan serlimo lemu-lemu. Ini enggak ambro. Nek mayite mek kurdeleh ngisor teng pojok terus ngayune miring. Ngira. Niki mengke ditek-tek bahan serlemu-lemu. Kayune jepluk, gulung dikepui malaikat wis. Wis mentret-mentret. Ping loro, hikmah male, mbok menawa sing dikubur iku ibumu, marotuamu, abahmu, kiaimu. Nek murite santrine ngubur ngidek-idek ning dhuwure pas lho. Kan yo ora patek duwe adab to. Beh, tak idek-idek sampeyan iki. Ya. Tapi lek dislobokne anu kan mboten teng dhuwure pas to. Sisi. Lah niku lho hikmah e ngoten iki. Makane mbek menawa jenengan nyuwun sewu, ah niki usul mumpung ketua NU ne sugih. Jenengan tumbas tanah murah-murah ning gunung ndi ono? Sak hektar. Wakaf kepada NU, makam khusus keluarga dan para kiai-kiai serta pengurus NU. Nggih. Okay. Oh, enggak masalah niku. Niki pengen selamat. Terus besok lenten sesepuh meriki, sesepuh Madiun, sedo,
si panitia atau pengurus makam yang satu hektar itu segera menghubungi anaknya. Disuwun kados Gusmi lho. Mayite wong top-top Basin Yusuf, ya Ahmad Sidik dijaluk di makamne ning tambak kono sandingi Gusmi. Panjenengan ngoten, enten kiai sepuh alim seto kang ngubungi anake menawi pareng kula siapaken makam teng mriku. Teng sandinge sing wakaf niku. Jadi kiai top wali lah kaya Gus Dur ngoten niku. Bolak balik diziarahi. Senajan santri niate menziarahi kiai niki krana sing ketua NU niku di makamne ning sandinge niku ya oleh to. Nah, ngoten lho. Jadi aja mikir donya tok, mikir kuburan barang. Nyumram bae ngene. Wali-wali songo cerdas, dakwahe mboten namung dakwah tok. Sak makame barang disiapkan untuk dia dan murid-muridnya. Dan ralat untuk sebagian konco di luar NU enggak usah tak sebut jeneng. Orang Ngawi yang sempat pernah ikut itu dan sekarang sudah keluar. Niku sebagian melaporkan ngeten. Tapi mbuh tenan mbora kula mboten ngerti. Terus lek ngubur mayite diuncalne. Nggih. Dan karena ada beberapa kasus itu akhirnya beberapa orang awam keluar. Kah ngoten. Nggih mboten namung LDI to. Diuncalne. Hadisnya tidak berbunyi diuncalne. Hadisnya berbunyi faida wadok tani filahdi. Nek sampean nyeleh jasadku mayat kuning yang lain. Jenenge nyeleh kan ngene lho. Lek model doncane basa rote dudu wadok ta. Tapi alqaita. Toroh ta. Faida alqaitani nek sampean nguncalke ngono. Wong hadise muni wadok ta. Prakteke diuncalne sunnah sunnah kalau yang lahat lek nyeleh jasadku karo maca bismillah wa ala millati rasulillah summa sunnah alaiya turabasanan mari ngono uruken sing padet kita ngoten pun bener ben gak didudah nama nah satu gala satu agala terus nah sing penting NU terakhir semakrok indarok si bifatihatil baqarah wa khatimatiha mari ngubur ojok ke susu mulele ojok ke susu mule moco alif lamim kawitane baqarah sampai nama wa'ula ikahumul muflihun disambung akhir baqarah lillahi mafis samawati wa ma fil'ad sakti tunggalane niku la talkin barang niku talkin ini dalil akeh semen tak dudoi dalil sengketok ketok king wahabi Syekh Muhammad bin Abdul Wahab menulis buku Ahkamu Tamannil Maut. Ahkamu Tamannil Maut. Karangannya pendiri Wahabi Muhammad bin Abdul Wahab. Halaman 19. Ini dicatat deh, lek perlu deling-eling. Halaman 19. Nabi dawuh riwayat Imam Tabrani. Riwayat Imam Tabrani. Ida Jawa mawon. Nek sampean wis mari mendem mayit, hendaklah ada seorang yang di situ terus di depan jenazah itu ngomong begini, ya fulan kaya tiang napa? Nafin. Itu dicantumkan oleh pendiri Wahabi dalam bukunya Ahkamu Tamannil Maut riwayat Imam Tabrani halaman 11 halaman 19. Krungu para mayit untuk menuju ke kesimpulan talqin niku si Muhammad bin Abdul Wahab pendiri Wahabi itu pada halaman 15 menukil hadis Bukhari selesai perang Badar Nabi nyeluki wong-wong sing wis mari dikubur ya fulan hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqo fulan apa janji ini pengiran wis mok rasakne wis mok temu saiki janji ganjaran ini lho. Terus Umar ini protes. Ya Rasulullah. Atunati ajsadan la arwaha fiha. Dia itu sampai ini. Jasad yang sudah tak bernyawa kok dicelui. Apa
Apa krungu? Ini hadis Bukhari yang ini. Halaman 15 buku tadi. Nabi jawab, ya Umar, lasta bi asma'a lima aqulu minhum. Umar najan sampean seurip, engkau tidak lebih mendengar daripada mereka yang sudah mati. Hadis Bukhari juga, tiang ini kulek dikubur, koncone padamu, mulai hatta innahu layasma'u qur'ani alihim. Mayit sing ditinggal koncone mulai, krungu suarane sandal. Ini juga riwayat Imam Bukhari. Nelongso koncone padamu mulai. Makanya diperintah tunggu ono se. Cekat teman-teman nelong. Nelongso, diwacaknya nopo-nopo hataman Qur'an. Baru nanti pulang. Ngerti? Niku mayit iki krungu. Nurut hadis Bukhari Muslim krungu suarane sandal. Enggak percaya mati ya, wis ten. Lah karo hadis sahih ora percaya ya buktine dhewe ta. Mati ya. Mengke lek wis kancane padha mulih kabeh, fa'at adahul malakan. Dilungguhke karo malaikat loro terus ditakon-takoni tentang salat. Ya apa sampean kenal karo sing jeneng Muhammad? Wong mukmin. Wong kenal niku nabi kula, panutan kula, rasul kula. Selamat kono mlebu swarga. Sing kafir munafik kenal karo sing jeneng Muhammad. Fa darabahul malaku darbatan baina udunaihi mriki tengkuknya hatta ikhtalafat adlaku. Krono gak iso jawab takoni salat salat ora iso, takoni sapa nabine ora iso. Cepuk pisan sampai lunge morat mari. Kula sak dene Ramadan nrimo tahlilan. Niki tak ceramah nih hadis Bukhari. Dadak enten jamaah tahlil iki leres Ustaz bahwa di sana ada kenyataan belum morat mari itu leres. Sumerpe kene ngudi, kula niki tukang duduk kuburan. Jadi lek teng kutho Malang niku kubur padha. Lek enten tiang mati kubur sing lawas digali terus dibelai mayit anyar. Pengalaman duduk bolak-balik niku. Sing seutuh wonten ya. Berarti enggak kena gepuk las. Puluhan tahun ya tetep utuh. Sing karek kerongko tapi kerongko ini utuh melujur ngalor. Ngeten. Ngeten ya wonten. Ya wis, maklum lah. Dagingnya dadi lemah tapi tetap jujur kerongkoni. Nggak murah marit. Dia gak kena gebuk. Tapi tiroset yang gak sen. Sing ngoten ini wonten Ustaz. Tengkorak itu pindah teng meriki. Tulang teng meriki. Ngoten itu tiroset wonten. Wes gak. Apa? Wes berserakan wonten. Enten. Teng meriki enten. Wonten. Pertanyaannya. Tengkorak pindah dewe tak? Wonten dah? Diusungi semut? Ya Rais. Nah, saya yakin hadis Bukhari Muslim itu ada benar. Kepok malaikat belunge murat malaikat. Makane dah. Nyetel lagu nyetel sing Ida Laila ngono lho. Nah. Dihimpit bumi, ngene lho. Dan dibakar api itulah alasan. Ngerti ni kalau, Wong Bia ni nyanyi ni api dijibuk ni tepok hati semua. Saiki nyanyi ni, karuan. Pun tradisi talqin, okey. Tradisi tahlil yang kuburan, wis beres. Yang terakhir para rawuh tentang keNOan. Napa kok nderek Imam Hanafi? Napa kok nderek Imam Syafi'i? Napa kok nderek Imam Maliki madhab 4? Kita niku lek nderek Imam madhab 4, sak donya ngarani wong papat iki ahli sunah wal jamaah. Enggak ada sejarah yang mengatakan Imam Hanafi Syiah. Imam Hanafi Khawarij, ngomongane. Jadi ulama Imam madhab 4 itu semua umat Islam bersepakat itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lek jenengan boten derek di antara madhab 4 itu, misalnya derek Ibnu Taimiyah, mungkin dia ngaku Ahlus Sunnah,
Tapi umat Islam enggak sepakat bahwa dia itu Ahlussunnah wal Jamaah. Ngeten. Jenengan misale derek Muhammad Abduh atau derek Wahabi Muhammad bin Abdul Wahab atau derek HT Hizbut Tahrir Syekh Taqiyuddin An-Nabhani. Mungkin mereka atau dia ngaku Ahlussunnah. Tapi sampai sekarang enggak ada kesepakatan umat Islam bahwa Syekh Taqiyuddin An-Nabhani pendiri HT itu Ahlussunnah wal Jamaah. Senyampang ada ulama yang padang dan mereknya jelas sak donya ngaran Ahlussunnah wal Jamaah. Nyapa golek sing remeng-remeng. Saya tidak bermaksud menyalahkan mereka. Jadi lek anak sing padang nyapa golek sing peteng ngono lho. Yo orang ngarani peteng ya. Pecah ni gula dari Honda jelas kualitasnya sak moni. Yamaha Suzuki jelas kualitasnya sak moni. Tapi lek mesale tuku sepeda produksi no sehingga ono mereke. Yo aku enggak ngarani gampang pecah. Yo enggak ngarani gampang rusak. Enggak ngarani kepiar. Tapi lek anak sing mereke jelas. Gak regane podo. Wis teruji bertahun-tahun. Terbukti lah nyapo kok dadak. Coba-coba. Untuk anak kok. Nek, minyak caplang. Untuk anak kok coba-coba. Niki alasan NO. Tanpa bermaksud menyesatkan orang lain. Halah. Gak mau bersepeku. Lasi. Golek produk yang mereknya jelas. Satu. Sing nomor loro. Imam-imam madhabat itu sanate padang. Sanati silsilah keguruan itu loh. Contoh, misalik Imam Malik lah. Imam Malik ini ku ulama madhab, Imam madhab. Murid dari siapa? Imam Malik itu tabi'in. Gurunya Imam Malik itu antara lain Ikrimah, Mujahid, Ibnu Mas'ud, Hasan Al-Basri. Imam Malik niku tabi'in, gurunya tabi'in. Lah tabi'in itu punya guru namanya sahabat. Sahabat itu punya guru Kanjeng Nabi. Jadi lek kita nderek salah satu dari mata empat itu, king Kanjeng Nabi niku cedek. Imam Malik, tabi'in, sahabat, Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi imam, sahabat saf pertama, tabi'in saf. Kedua, Imam Malik sof ketiga. Jadi nyawang imam ini si rodok ketoro. Merem-merem titik ini si rodok ketoro. Lek sampean manut imam madhab semprul. Muncul hari-hari ini. Itu ibarat berdiri sof nomor rongewu. Apa bisa orang berdiri di sof nomor rongewu. Mengeklaim lebih tahu piye ruku imam. Lebih tahu piye sujud imam. Dibanding yang berdiri di sof. Rai sof. Jadi, derek Ahlussunnah, derek Imam Madhab ini kusanate padang. Apa? Jelas, urut-urutannya sik cedek. Terus dari Imam Malik, dari Imam Syafi'i kepada kita, itu ilmu lewat dua jalur. Pertama, jalur tulisan. Dilalah beliau-beliau itu orang top, bukan hanya berfatwa ceramah, tapi juga menulis. Kita sendiri dapat ilmunya Imam Syafi'i, itu dari guru yang kiai yang kebetulan bermadzhab Syafi'i. Kalau sampean ragu, jangan-jangan kiai saya ngapusi, enggak podo karo Imam Syafi'i. Kita masih bisa ngecek buku Al-Um langsung karangane Imam Syafi'i. Barangkali cetakan Al-Um ada yang palsu, kita ngecek dari kiai secara lisan. Jadi ilmu Imam Syafi'i sampai pada kita lewat jalur buku tulisan Imam Syafi'i sendiri, dan lewat jalur guru-guru-guru-guru sampai kepada kita. Nihu. Nah, menawi di luar Ahlussunnah wal Jamaah, Syiah misalnya. Syiah mengeklaim dari Imam Ali. Okelah, Ali dari Kanjeng Nabi jelas.
Tapi ahli ini mboten ngarang buku. Ahli mboten nulis buku. Buku orang-orang Syiah itu ditulis Al-Kufi, kitab Al-Kafi dulu. Ditulis ulama-ulama jauh ratusan tahun setelah Imam Ali bin Abi Thalib. Jadi andai diklaim ini pendapatnya Ali, ingin iki sholat model Ali bin Abi Thalib, enggak ada pembanding. Niku jarene gurumu. Tapi apa ada bukti tulisan Ali bin Abi Thalib sendiri bahwa carane sujud iki ngene iku? Dong niki. Nomor 3. Kenapa harus Ahlus Sunnah wal Jamaah? Lek hadise pun niku. Ngeta, besok pecah dadi 70. Telu sing selamat siji Ahlus Sunnah wal Jamaah. Untuk konteks keindonesiaan. Ahlus Sunnah Jamaah niku wis enek kat yen sak durunge merdeka. Ahlus Sunnah Jamaah melok berjuang. Kiai-kiai NU akeh sing mati. Ahlus Sunnah Jamaah itu asli produk Indonesia. Model beragama koyok ngeten iki, paham koyok ngeten iki, cara obat dosis Indonesia ya sak. Sak meniki dosise, dikurangi enggak kenek, ditambah yo ora kenek. Ngeten iki asli produk Indonesia. Sementara aliran sekarang enten sing produk Afghanistan. JI. Napa? Jamaah Islam. Enten sing produk Yordania. HT. Niku imamnya Syekh Taqiyuddin An-Nahrani itu Yordania. Enten sing produk Mesir, Mesir yang keras. IM, Ikhwanul Muslimin. Ada yang produk Saudi, Wahabi yang sekarang Salafi dengan berbagai macam bendera. Mereka-mereka itu anyar luar negeri asing, enggak melok memerdekakan Indonesia. Enggak melok berjuang. Makanya kadang-kadang dakwah saya naik dhewe. Indonesia pecah ya ben, perang saudara ya ben, aku enggak melok. Enggak melok berjuang. Dan nyuwun sewu sak api-api jahitan kelambi. Itu kalau dijahit oleh orang asing yang enggak tahu ukurane dadane wong Indonesia, yo gak mesti cocok lho ning kene. Kadang kecilian, kadang gegeden. Sing paling penak iki wong Indonesia yo gawe jahitane. Enten sing haji, enten ta? Teng mriko kan wong Indonesia menu Indonesia nggih. Enten napa? Rawon enten sembarang. Tapi tetap orang podo karo magetan. Tetap orang podo. Jenenge podo. Podo bakso ini, podo rawon ini, podo gulai ini. Tapi rasane rabon. Itulah produk luar negeri. Ahlus Sunnah NU itu asli produk dalam negeri. Jadi oleh ulama-ulama wis diukur dosisnya. Dakwah ning kampung podo durung sholat. Tidak tahlilan ae, tidak ngene. Nyatane suwe-suwe ya gelem salat dadi kampung ijo. Sing biyen-biyen maune si apa? Abangan. Dan nyuwun sewu, sak Sumber Pura durung wonten kampung dadi santri gara-gara model FPI. Nyuwun sewu mbok ono sing enten sing SPI. Apa ono? Niki wong wedok ayu prawan. Karep uben seneng kali kula. Terus tak taboki. Seneng ber. Apa iso? Lek lemah lembut, ngono iso. Yang ngono. Terus pikir ini pulsa. Nggih ta? Wong kula tiyang Blitar pas panen rambutan sowan teng tiyang sepuhe perawan niku gawane rambutan rong kerenjang. Sak semute, ngawur. Suudan ni. La NU ni ku teng tiang awam sing si awam ni ku dilus-lus ngoten-ngoten ni ku disayang-sayang suwe-suwe toh emang loro disuwuk gak payu rabi ya di kulane bojo terus ay ibu mati ya didongak ni ngoten ni ku telaten teng kampung kiai suwe-suwe akeh wong sholat dan nyatane ngoten. Rumah saku durung musuh.
pakai thariqah demo langsung sholat itu durung usum. Yang kadang-kadang konco-konco demo ya lucu, ceramah haram zikir bersuara keras. Tapi bareng demo zikir bersuara keras. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kira-kira enggak oleh zikir banter. Tiba-tiba zikir banter bareng demo.